senadyan wujud tembok paksi manis tur merhati berarti kuwi mergane si manuk kuwi tansah nengsengke ati. Iya. Musuhe nggonku lelono kuwi tegese iki ngupati. Oh berpetualang mencari si manuk. Iya. Muter-muter kan goleki manuk ya Mas. Muter-muter. Iya. Nek aku lebih seneng mider Mbak Indri. Nek muter-muter tenang ngene bae kok mabur-mabur goleki manuk. Oh iya, lanjut. Goleki si podang wong lagune we podang kuning kok golekine si podang jenar. Nih. Wong lagune we podang kuning kok golekine si podang jenar. Oh jeblane ben pas karo tibane guru lagu. Iya. Ipa bunga ing atiku nyanding bisa dadi Goning spesial kagem sinten Mbak Indri? Kagem Mas sinten? Mas Dani Atmoko.